tansah marapamoring sukma sinukmaya wenah yeng sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liepengah luyo pindo pecating sumpena sumoso ping rasa jati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Winengku pakormatan kunjuk ngarsanipun sesepuh bini sepuh kasepuhan kang hanggung mastuti dateng payang kataman ingkang pantes pundi-pundi. Para priyagung, para pangarsan ing agami, para priyagung, para pangarsan ing negari ingkang pantes tinulado dene kalau dasih kang sinuba pakormatan linanggung besan kenasih sakadang Pandawa, para tamu sadarum, para garing paiwahan kakung putri dahat winantu Sukopasuki. Kepareng manembrono dawatur panuwun pamogati panjenenganipun Bapak Sunardi Ibu Sina. Arudangan menika kepareng gelar tasukara rejang tali dharma. Nuninjih Sang Binagus Muhammad Nurul Huda Kanggus Anjato Kurami kusumaneng Diaroro Wiwi Astuti Atmojo Tanoyo Payastri Minipun Popo Jumeri Ibu Triyami Wingking Sangkelatan Pantaran Talak Broto Kecamatan Simo Kabupaten Boyolali tersenyum wondene wonten bangsa Mangrawit Sinugoto Kadang Pamati Budoyo Campur Sari Ananta Musik Terabasna Indonesia Wingking saking Banjarjo Kalioso, Kilen Rokok Menoro. Pimpinan Raden Mas Hanung Hananta SHMM. Menika wonten kalih lokasi, setunggal menika ingkang KW 1, ingkang KW kalih enten ler menika, Pak. Nggih. Sinengkuyung wonten Tri Suniwati Marak Mangayun, wonten Mbak Nuri Lulita. Sragen asri, bareng jumeneng Mbak Nuri. Nih. Laju ingkang angka kalih menika mbok-mbokanipun Ananta Musik Pati Uripe Yoga MC penyanyi enten cah siji niki. Nah, mula kula nggih yoga kula ngoten mboten wani gendak sikara kalian cah siji niki. Ngantek do neko-neko kalih juragane potong, pidana potong. Nah, remuk to. Dika Ananda. Nah, niki biyayane gedhe dhuwur blengah-blengah. Wah, jan nyeneng nggih. Jarane jaran goreng.
ingkang tasih Ijo. kenya menika tasih gadis nggih. Wonten wong ayu Risma. Risma Rendisa. Wingking Sanglatan Kutong Boyolali tersenyum. Sesarangan kerabat kerja, mitra kerja kami, FJS Audio Sound System. Nah, sini goyong SD Cinema, Hadi Multimedia, video syuting. Kirang Suposito, Kirang Toto Susilo, Pawanto-wanto Yun Gemasami. Nun, kalau nun. Enten acara Pak, enten acara pelangkan. Oh, Tenggorumir nggih Pak nggih. Nggih, napa di acarane pelangkan diiringi kanca-kanca. Ngoten. Oh nggih, monggo miki paring nggih, monggo acarane. Mengke dijumbuh karo swasana. Wonten acara pelangkan. Ingkang kepareng ngadani merantisaken adicara pelangkan. Monggo. Niki kasuwun enggal tumedhak monggo. Langsung mawon. Oh ngoten, oh nggih. Salam perdana, salam pambuka sing jumbuh karo swasana. Monggo kanca-kanca, nderek. Yo.
salam perdana Ananta Musik Terabasa Indonesia. Lenggahipun para priagung sesepuh sepuh sepados jenjem konjem kira lenggahan sinambi nambi pakurmatan saking pamaugati enjih daharan sunjukan ingkang sampun samata ngasa panjenengan sami ing pangajap mugi mimbi sing seming swasana ndamerna jun penggalih menika pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Sunardi katur panjenengan sami ingkang sami lenggah nggih. Lelenggahan kan sikitjo kadang-kadang Ananta Musik manembrono ngaturaken suka parsuka ndedonga Bapak Sunardi sekarang Ibu mugi nggenipun kepareng misido kang putra lir samukawis ubo rampe ingkang kagem mantu muga sarwa cukup ngarep turah mburi berkah barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Manembrono kanca-kanca Mbak Nuri ayo iki pas jumedul konang sop kagelak lumadyaning acara yuk. Nuri Lujeng Siang. Nggih, sugeng siang Pak De. Pepanggihan wonten Padukuhan Ngadirejo Sumber. Ya. Simo Kabupaten Boyolali. Iki mapan ning papan sing endah edipeni gemah ripah loh Jinawi. Pidalem wontenin Bapak Sunardi. Nggih. Mantu mboyong manten. Oh, boyong manten. Wah, jan. Iki tenan kok. Iki Mas Mas Nurul Huda, Nggih. ini jebolane piantun pengpengan tenan. Pengpengane piye? Lire pengpengan. Piye? Hop, piye niki nglangkai loro tetep santai wae kok. Waduh, iya iya wong jenenge jodoh ki ora ngerti kok. Jenenge Mas. cah lanang sing sembodo Lah, kaya lanang ngene tenan iki. berarti. Ning ya titip beling Nggih. kanggo Mas Sulistyo, Mas Susanto, ya aja cilik ati. Nek perlu nek pengen ndang ceket-ceket rabi nek pengen mengke dalu mangrekam adik sampean. Kok mangrekam piye lho? Kok mangrekam apa nih? Dirungokke maksudnya ning kamar, "Bu saiki do ngopo?" Ngono. Kok iya senengane. Dedonga Mas Huda dan Mbak Wiwi, Ya. semoga cintanya abadi selamanya. Amin. Cinta yang pertama juga cinta yang Amin, cinta yang terakhir. Ya, oke. Dan pokoknya langgeng donya nganti delahan ya Mas. Amin, Tinggal amin, diparingan momongan. Allahumma amin, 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 amin ya. Diatur ke suka parisuka. Galipur menika sowan kalian rencang-rencang Ananta, Ananta Musik Musik. Terabas. Belok kenem bae kan penak ya. Ya. Gegarane wong akrami gegarane wong omah-omah Omah. dudu bondo dudu rupa Mas Huda Mbak Wiwi nggone omah-omah ki dudu bondo dudu rupa. Dudu bondo dudu rupa. Lah opo? Zaman biyen nek zaman saiki ya kudu ya bondo ya rupa. Kuwi nomor 1. Wes rupane ra bagus ora goblok dhuwit. Remuk. Ning sing bagus siji iki Iya Mas. amung ati pawitane atine nyawiji kekarepane nyawiji yen ngalor ya ngalor kabeh ngidul-ngidul kabeh insyaallah ayem tentrem Oh ngono aja. luput pisan kena pisan yen gampang duwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena tinumbas arto
iki anggere petuk sound system sing penak kaya ngene iki. Iya, Mas. Iki operatore aku ngerti cahe kondang kalau kondonya teko akhirat. Kok donya teko akhirat iki. Sing nyanderke. Sing nyander sinten? Pongah. Ora ketok kok. Pongah. Pongah iki sapa? Ompong tengah. Walah. Sapa to? Ampuh tenan saiki ya. Luar biasa. Ayo langgame diaturke apa manut sampean monggo. Aku nyuwun Apa? gelo weh gelo. Iya, mbok aja gelo to. Nggur lagu kok, Mas. Oh iya. Lagu ora apa-apa. Kanggo engko gek nyindir karo Sulistya karo Susanto iki. Boten, Mas Mergo gelo ditinggal rabi. Pun lila legowo. Oh iya. Wis diopahi ingkung kok ya. Iya. Aku njuk ya, Mas. Nah aku tetep di penjaluan kok. Oh, lah iya. Kene 10 juta sih. Iya. Ayo, kono. Wis. Aku sik, Pak. Neng ngendi nggonku goleki ngabut Tendange Semarangan mat. kepengen ketemu senadyan aku tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinanda atimu lontu matas masih pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandhang sing prasaja aja kelati aku ora bakal ngundiri. Mas Bayan Ciro Lu. Jan. Pak Nardi ki yo pangerten Pripun, Ta? karo kanca-kanca seni ngerti Nggih. pakaremane. Heeh. Iki nggo gen gumyak, gen semangat nih nyambut gawe. Udute tak kei jarum super. Ora elok. luar Pak Nardi ki biasa. piyane yo los kok piyayine. Lho Ora yo tenan. abene jatahe nggur menara karo sukun. Oh, kula nek entuk menara ki sing gerong ki ora angop bae. Kadang itu jarum super ya Sing padha. ngendangi tangane keple ngene margo rokoke ra cocok. Lah iya. Pak Sunardi sembodo, Sembodo, jarum Mas. super. Luar Jarang di biasa. rumah suka pergi. Yo, ya. alon-alon ditutuke yo. Ngene ya, Mas. Nanoni inong. Kaya ngene lakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen dipisahake gawe gelo ati selawase. Para tamu boleh dilenggankan di Sukolil Menggali. Aprabawan olah kredaning Wiromo. Kadang-kadang pamatri budaya Ananta musik trabas. Yang bangajab ngimbung-imbing buiseng seming swasana karana kinurmatan kakurmatan dono rasa. Neng ngendi nggonku goleki mangaboti kepengen ketemu
Senadyan nada tak areni nuruti ngarepe Jiro lu sing kompak. Ya. Wah, wong sak arep iso kabeh kompak. Mas-mase besan iki semua Wah, angkat tenan Mas. tenan, Saya wah. meneh mau sing keri dhewe teko mau lah langsung lah. Ngandel ora langsung hihi lho Jas. Disuwune pirsa yo ngesake iya. apa Mas-mas? Dari Mas, penderek-penderek saking bapak-bapak, besan sopir menika. sepuh ngesake apa lho ben Ngesake lagu ben apa, remen Mas? kabeh penggalihe. Bapak ngesaken Nggih. lagu. Napa? Napa Pak? Ilir-ilir. Ilir-ilir. Mas, Mas. ngrungokke ilir-ilir, lungguh jegang karo ngombe wedang, udute 76. Wah, wis lali Tengkletek utang. kae Mas. Iya, Iya. iya, Dek iya. mas-mase mengke ngersakake lagu Nggih. apa? Napa? Sinarengan. Sinarengan. Nah, iki. Seragenan apa mbah-mbah sing mburi? Oh, nggih. Nggih, seragenane napa? Bapak-bapak ingkang wonten mringking mbok menawi ngersakaken tembang Nggih, menapa? kajeng remen sedaya. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning, Nggih. sinarengan, ilir-ilir. Ilir-ilir, Mas. ya, ya, Iki ya, cara ya. nyeket wis Napa, 150, Mbah? Mas. Warudaya. Warudaya. Oh, nggih. Wah, bayo. Bonuse rokok. Alhamdulillah, ya Allah, matur nuwun Gusti. Warudaya. Paringi rokok Bonuse warudaya. rokok Ji Samsu. Red Pill. Iya. Oh. Nyanyekno dhewe. Siji Lah, piye jek kebak ya, Mbah. Tose Mbah, tose Mbah. Wah, jane Mbah, iya. bolong serep kok ya. Lah, wah, Elok jan tenan. wis Wah, wis. kacamatane diasta no. Dipakai dulu no kacamatanya no. Aku jane sir, Nduk. Piye? Sir akike. Akike, Mas. Akike kuwi ampuh, Nduk. Akike apa kuwi? Akike kuwi Akike apa? nek di tak kandhani Heeh. dikenekke gunung iso jugruk. Gunung Jugruk. Segara asat, Segoro Asat. wong meteng, Wong meteng. di ngene iki langsung buka 14. Tok iya. Langsung metu jare Mas. Iya. Tak tutupno sik ya, Mas. Ya tutuke. Ya. Iki sing 6 karo nyambi ilir-ilir disanku diterus kira apa-apa ya. Di bablas kelir ora apa-apa. Heeh. Lho ngene iki. Oh, di Mas Agus. Iki jenenge rejeki anak soleh. Nah, Red Bill. Oh, ngono. Ya. Pengen kowe? Oh, ya. Ya saler aku. Lah didumi wong yo akeh kancane iki didumi siji. Mesakne. Lah wis. Lah. Oh, saler. Aja lali warudoyong. Kae sing kulon dhewe kae. Ya saler, kae ora doyan. Ora tuh ya? Kae ora doyan, kae itu nek itu udah didol. Iki tes gadis. Ya. Ayo. Bareng saiki katamu kowe tega ninggalake aku kaya sinendang atiku lontu metes nelesi pipiku yen pancene
kaya ngene lelakonmu yen nyapa Unggah ke lirir mas, kamu ndutan sisan. Yen pancen dipisahake gawe gelem ati sawase. Sampun Pak Buku sing lupa kumalun ngenengken tiasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sanget hangigipi sang reksikaneka putra kang anjok saking aji dika miat langening kalangwan nagara pandang montara dinon lir koneng surem soroti tanpa padang asor lan pacari purnane kono himohana wong tobat iki tanggapan piro nek apike kaya ngene iki. Tanggapan lagi deh iki lho Kang. Pinten Pak Nardi ditarik pinten iki? Ditarik. Aku ora Alah, ngerti. iki jane gampang kok, Nduk. Pripun? Ngomong cukup pedus cempe siji. Nggih DP-ne. Heeh, tegese siji iki sakol maksudnya. Ya mboten. Ya, muga-muga kerenan. Cik. Pak Nardi biyayine sembodo. Nggih. Suguhan bakso komplit. Bakso. Campur sari apike kaya ngene. Cik. Sapa sing gelem sedekah dana rasa nyeneng-nyenengke tangga teparo, ora lokak ning kepara kebak, rezekine Amin. sumulur. Amin. Ah, muga-muga iki Mas Mas manten iki sapa iki mau Mas Sulistyo dan Mas Agus Susanto muga gendang nututi. Amin. Jeung dibarengi mawon Pak Nardi nggih. Lah Nggih. barengke mawon cah loro sisan Ampun ngoten. kesupen Pak Ananta meleng nggih. Nggih wis. Sampeyan dikorting sing kene dikorting 200 ya. Oh, lah ngantene loro tak korting kok. Lah ngono ora gurjo kali wae. Ananta jilid siji lemokno iki. Niki Mbah Kakung diaturke. Ya, iki diaturke iki mau ora. Sing ndi? Warudoyong. Oh, Warudoyong. Warudoyong podang kuning kan sak irama. Oh, nggih. Ngono ya. Diaturke. Monggo ingkang kepareng beksa nggih saged. Ayo tayupan kalau mau kanca-kanca ya. Diaturke tayupan sik. Heeh. Iki pamundutan Mbah Kakung. Asmanipun Mbah sinten kalau Mbah? Aku durung kenalan kok, Mas. Mbah sinten Mbah asmanipun? Yang kakok asmanipun sinten? Mbah Bejo. Oh Mbah Bejo. Walah lalah. Mbah Bejo kuwi lho. Pripun? Kok paribasane kesandung tetep bejo. Ah. Mergo wis tetep Mbah Bejo. Ayo diaturke kaya ngapa? Waru geblak kanca-kanca. Dados. Yuk. Yo. Kaya ngapa? Iya penarak mriki Mbah Bejo joget mriki monggo tayupan monggo.
Monggo Mbah Bejo. Kare nyawang gimana? sinden ya. Lalololololo neng. Ya. Yo jarene. Monggo. Ketek ya. Lagi mriki nggih. Wah, gantenge ya Allah. Jane selok tenan. Nah. Waru doyong neng pinggir kali ayu moplong sutne gede pinter ngaji Parian saged ya, parian Mbah Kakuk? Bejo saged parian ini nopo Mpret dipakan esuk. terus pakan esok bengi ra dipakan mati Mbah. Tutukane napa? Makanya sindene no. Kok mangan sindene lho? Oh lah. Manuk emprit mencok neng uwit barange nyepit ngentekno duit. Apa kuwi? Barikan melih saged. Ompon. Pompon. Oh nggih. Jasireng kathok ireng Pak Sunardi seneng tamune ya seneng. Yo. Ampun lungguh sih. Ampun. Tetep enten mriki maneman kacamatane pun gantenge kaya ngene lah. Jan. Nek kok lho kesoting Anu, Mbah wedok nderek Sing mboten. ningali tiyang kathah. Mbah wedok mboten nderek. Oh mboten Mboten, pun oh, aman lamun. santai, Mbah. Sampai nek cedak kalih nom-noman sinden ngoten iki umure tambah 5 tahun. Iki mbak nganten kula niku. Lah nggih, monggo. Nggih, pinarak mriki to, Mbah. Alah, diseneng-senengi kaya geger ae. Walah. Dipan kayu nggo meme gaplek penyanyine ayu sikile mlethek. Bablas ke podang kuning. Hey, rada ngetan ora nduk ya. Nggih.
podang kuning seret-seret ireng ibu bunga so Nora bakal mitering rat anglangut rakil kuning angopati mendrane panci asmara kang mimba dadi wong tani sang Diahayu juga asmaran nyawang tegalan sabin kandhek sawetawis kadang pamati budaya regeng juring swasana wangsul malih